Dumateng para rawuh sedaya kula hormati. Sugeng dalu, sugeng rawuh, kula turi pinarak ingkang sekeca. Saderengipun titi laksana dicara pagelaran seni langen beksa wirama dipun wiwiti kados padatan, kados biasanipun dipun gabyangaken langkung rumiyin. Semoga sedaya mawon kula tu mirsani beksanipun waranggono ing dalu menika. Dumateng Bapak Pengrawit, semoga saged dipun wiwiti. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sanget dumateng para rawuh sedaya. Dumateng Bapak Lurah sedaya perangkat Desa Bandaran Kilen ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Mustika saking Kecamatan Bagor sedaya ingkang kula hormati. Dumateng para rawuh undangan sedaya kakung dan putri sedaya ingkang kula hormati sugeng dalu. Sugeng rawuh kula aturi pinarak ingkang sekeca. Ing dalu menika kula tinanggenah dipun perintah kalian Bapak Yoso kagungan kersa. Saperlu kapurih ngatur wontenipun seni langen beksa wirama mure saged lestari widodo kali sing sambikala wiwitan ngantos sak cekapipun. Sakderengipun seni tayub dipun wiwiti sumangga sampun kesupen tansah muji syukur dhumateng Gusti kang murbing dumadi kanthi matur alhamdulillah rabbil alamin utawi matur nuwun sanget ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan sepindah kesehatan sehingga saged angrawuhi napa ngadados kajatipun Bapak Yoso ing dalu menika. Mboten sanes kajatipun nikahken badanipun kiambak Pak Yoso. Nggih sampun kelampahan pikantuk saking wilayah tlatah Gondang. Pramila sarawuhipun sami dipun suri pangestu doa restu. Mugi-mugi Pak Yoso anggenipun omah-omah dipun paringi gesang ayem tentrem. Rukun selami-laminipun mboten manggih alangan setunggal napa-napa. Amin. Lan Bapak Yoso anggenipun caos pasugatan arupi napa kemawon mbok bilih. Kirang ngresepaken dumateng penggalih panjenengan sami kula kang nyuwaraken agunging pangapunten. Ing dalu menika dipun sukani hiburan seni tayub tujuanipun kapurih saged seneng sedaya. Pak Yoso nggih panten anyar seneng. Ingkang dipun undangi nggih seneng. Masyarakat tempuran seneng. Pamunten. Salebetipun seneng kedah nderek peraturan utawi tatanan ingkang sampun lampah wonten wilayah Nganjuk nggih menika tayupan Padang Bulanser. Sedaya sampun ngertos. Kula kinten kula mboten perlu matur kata-kata seni tayub badhe kula wiwiti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gedhok, Pak. Dumateng para sederek sedaya ingkang badhe nampi sampur wiwitan gandeng waranggono wonten cacah 12 sampur kula damen 12 angka setunggal nyanipun Pak Yoso kagungan kersa dipun dampingi terima tamu dipun sarengi donatur angka kalih Bapak Sukidi Lungur Jaya angka tiga Pak Panimin sekawan Pak Karmin donatur saking Dokerso gasal Pak Gito saking Boyo 6 Pak Lurah saking Sugiwaras 7 Pak Jito saking Nganjuk 8 Pak Haryono saking Tanjunganom 9 Pak Lamin Jurakan Bir 11 Pak Gunadi Alas Tuwo 11 Pak Parlan saking Lungur Jaya 11 Pak Parmin Alas Tuwo. Jroning suka geni
gendamana jlemetana kanggo septo mangkosorne mumpung padha rembulane mumpung jember
upama sliramu sekar meladi. Aku kumbang ngidam sari, upama sliramu margi wong bagus. Aku kang sabar ngenteni setia ning ati rinoso karoso rasane griya miterosa miterosa jagat raya kalingana bukit lan samudra. Iya iya ora ilang mamandise aduh dadi ati salawase yeah. Nali kane roe dalu atiku lam-laman si rawang manis nanti mati ora bakal lali lakai lintangi aku niki sing kagungan kersa pae. Nggih. Sampun. Ya mas neman sing ngerti eman ke temu kapan romo joleren nyenja angkae turung teko yon doa wong bagus amin bebe teyan do
Tu
Thank you.
Gagak rinon
sajroning ati datang untur saya merati aku mau dadi garwa merga lere ing gubeng asmara. Isih kaya wingi uni ora krasa loh tumetes brebes ili rasa langut yen katon pap tanpa pakut katresnanku rinenggut pur bandeng pasti. Kene gak neh to. Pun manut. Awaning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing disayang. Mopeh mopeh ngiter ngiter goleki.
Pundutan gedeng songo mandap gelang kalung. Oh,
blogor yen ayam atine yen pinuju sebelak sampur joko betor persudi budaya luhur iki sangat kidul pesan waranggono tradisi luhur ana ing tanah Jawa Thank you.
Dumateng para sedek daya sadèrèngipun sampur kula aturaken niki wonten pundhutan gedhog riyin dipun titahaken Bapak Daminoto Joko Tirto saking Panjen. Pak Pengrawit biasane nuwun apa niki? Napa Pak to? Lancar maibit dados. Thank you.
wong atine.